Nuwun sewu Prabu. Sinten sampean wau? Gendrasa. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu e. Lho, ura-ura wis ngoneke matane. Lah kok yang ngoneke aku matamu kok. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe ki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok Prabu menika sampun to. Kendel mawon Bagong menika nek ngoten iki kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iyasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya. Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek wong tak imingi-imingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira. Sing